Nurista Audio dan juga lightingnya Van Deva satu bidikan lensa. So, monggo.
cukup di lelakunku sak mene wae. Wow bro, Nurisa. Penting anak bojo waras, ora tak gagas, penting besok tuku beras. Ojo munamuni nuturi kaya kancaku iki, dilose wae nek mentem lak blosor dhewe. Asik Fabro Musik. Ibu jemu sing ngendi? Ijo.